Iya Wayah Prabu. Romo Prabu Mandaraka. Kula nggir kaparengipun Kanjeng Romo Prabu kados pundi ingkang putra nyuwun sabdanipun Kanjeng Romo Prabu. I jagat dewa Bathara. Mangke rumiyin nggir. Kula menika wonten negari Ngastina menika sipatipun tamu limrah nggir. Kula sanes nayakaning praja Ngastina. Kula sanes para kadang Kurawa. Dados kula wonten negari Ngastina menika tamu dene saged-saged lan anggir Prabu mujudaken kula menika mara sepuh anggir Prabu menika yoga mantu. Dados abenajengipun mara sepuh lan yoga mantu menika kedah ingkang dipun rembak namung perkawis pribadi nggir. Sampun ngantos bab negari menawi ngantos kula tumut cawe-cawe bab negari. Aduh. Dedusan menapa ing badhe kula sandhang nggir. Kanjeng Rama amung sabdanipun Kanjeng Rama ingkang kula anti-anti ingkang saged ndadosaken bombong raosing manah ingkang putra mila mawantu-wantu panuwun kula kedah keparenga Kanjeng Rama paring pengendika. Oh ngaten nggir. Inggih. Oh inggih. Menawi mekaten nggir kula ugi matur nuwun dene wonten negari Ngastina kula angsal pakurmatan kepareng kula ndhikaken matur kersanipun anggir Prabu tumut cawe-cawe kawontenanipun rembak bab negari Ngastina. Inggih. Sakderengipun kula matur bilih wonten lepat atur kula nyuwun gunging pangaksama. Atur kula menika mangkin manung mawi dasar kula badhe angungkap raosing manah kula piyambak. Inggih. Kula midhanget sabdanipun Sang Resi Wara Bisma. Negari Ngastina dipun palih biak. Kula mboten sarujuk. Kula midhanget aturipun Adi Begawan Durna negari Ngastina dipun prail-prail dipun dum-dum. Kula mboten condong amargi negari menika menawi ingkang sampun wetah lajeng dipun pecah-pecah menika badhe ringkih. Menapa malih kula mireng aturipun ingkang paman Adipati Harya Sengkuni. Negari Ngastina Indra Prastha saged wangsul dhateng panganing Pandhawa kedah dipun rebat srana praprangan babar pisan kula mboten cunduk. Lura angel to nggir anggenipun badhe gagapi raosing manah kula. Mesti kemawon tiang semanten menika wonten ingkang klesak-klesik ngraosi kula. Piye penemune selio kae mengko. Inggih. Lah menawi pemanggih kula mengaten nggih, negari Ngastina menika mboten perlu dipun palih, mboten perlu dipun pecah-pecah, mboten perlu dipun kekaisrana peperangan. Menawi dipun suwun kadang-kadang paduka Pandhawa prayogi lajeng kula aturi maringaken wetah negari Ngastina Indra Prastha sakjajanipun mboten perlu dipun wah-wah dipun paringa kadang-kadang paduka Pandhawa. Inggih. Kaget anggir Prabu. Inggih. Namung unjal napas badhe antop. Iki kasinungan raos kaget. Inggih sekedhik kaget menawi negari Ngastina kula paringaken Pandhawa kula lajeng mapan wonten pundi. Lah rak ngaten. Mundhut priksa nggih, sampun ngantos dipun ndem wonten ing batos sampun dipun ampet wonten salebeting raos. Mbebayani kok nggih, ngandhut wadi wonten salebeting. Manah menika wonten bebasan ngumbar wisa wonten salebeting daging nggih. Mbon prayogi. Kula wantun matur mekaten menika wis tonipun kula sedya pangorbanan. Dados kula sedya pangorbanan amrih Kurawa Pandhawa menika mboten wonten daledah. Inggih. Menawi panjenengan sampun kepareng maringaken panuwuning para padang Pandhawa negari Ngastina wetah negari Ngamarta Indra Prastha sakjajanipun wetah. Panuwunipun Pandhawa enjing dipun leksanani kula rereh keprabon. Panuwuning Pandhawa sonten dipun sembadani ingkang bapa enjing rereh keprabon. Negari Mandaraka kula caosaken anggir Prabu Duryudana.
mingus-mingus pindolan deping trisula. Nektron di saliro tunggal Ketruk siti pantola Kumedut paduning ladi Matur wonten ngarsa dalem Yayi Prabu Duryudana, sewu lepat atur kula sak mangke nyuwun gunging samudra pangaksama. Kula nuwun inggih wonten keparingipun Koko Adipati kados pundi. Upamiyo nandhang kalepatan anggen kula sumalana matur sanipun Yayi Prabu Duryudana, mugi keparenga Yayi paring lubering samudra pangaksama. Mriki kulo midhangetaken sabdanipun para pepundhen menika wau. Menggalih wontenipun negari Ngastina, Nyai Prabu. Kulo menika wonten negari Ngastina dados senopati negari ing Ngastina. Ing kedah kulo nanggel kawidadan negari ing Ngastina nanging kenging menapa Nyai Prabu menggalih negari Ngastina. Teka ingkang raka ngawangga dipun jawil kemawon mboten. Kulon uningi Koko Adipati. Lah ingkang menika Yayi. Sinareng ingkang raka mespadaken dhateng Yayi Prabu Duryudana, raosipun badhe ndoyong. Badhe anggega pamanggih saking manca negari. Raos sing manah kula mboten rila Yayi, mila wedal sak mangke Yayi. Sampun mboten perlu panjenengan menggalih kawontranipun para kadang Pandhawa kula aturi pitados ingkang raka ngawangga. Kula nuwun inggih Koko Adipati. Wonten negari Ngastina wedha sak mangke. Bilih beranipun Nyai mespadaken ingkang kanthi wicaksana cetha wonten mata pitaning Pandhawa ingkang sak mangke wonten negari Ngastina. Sini kepan dening Yayi Prabu pinuji puji dipun sungga-sungga wonten negari Ngastina. Wenang-wenang dipun gega ingkang dados pemanggihipun ngantos ingkang sedya damel ndolongin panggalih Yayi Prabu menika mau ketrucut pangandikanipun badhe ngrilakaken negari. Aduh Yayi Prabu, kula kinten mboten badhe kelampah pundi wonten negari kok dipun sukakaken tiyang sanes Yayi. Mila dalem menika Yayi Prabu mboten perlu menggalih kuatos negari Ngastina menika sampun wonten senopatinipun ingkang trep lan saged. Depane negari ing Ngastina, mila wedal menika Yayi bilih wonten kordanipun para kadang Pandhawa badhe nyuwun wontenipun negari Ngastina. Yayi Prabu kula aturi pitados ingkang raka ngawangga senadyan ingkang raka menika upaminipun ngadeg sampun mboten jejeg nanging bilih kula teksih kuwawi mentang langkap ngembat marastra negari Ngastina astanipun badhe kula cuwak mawi gesangipun ingkang raka ngawangga jejeg lan doyongipun saka guru negari Ngastina kula ingkang badhe handuwa sampun ngantos Yayi Prabu kuatos Yayi Prabu Duryudana. Jaja muntap lirik letap sumengko jaja bang mawingo wingo karot-karot kaleng kojo-ojo nektro kucak ngundaran diri tep nyomango cokoro anggir Prabu Duryudana
kula wonten dawuh Rama Prabu Mandaraka. Nyuwun gunging pangaksama ingkang bapa keparenga sakmetawis nyuwun wanci nggir. Badhe kula inggih mangsuli dhateng tiyang ingkang dahat nyerwet teh pemanggihipun. Aduh Kanjeng Rama, kula aturenget Kanjeng Rama. Kula menika mboten tiyang ingkang sedeng wuru. Mboten perlu dipun engetaken, kula sampun enget piyambak. Awit menawi mboten kula wangsuli nggir. Kula empet wonten sak lebeting batos, kula ndem wonten sak lebeting raos. Kekelempakaning getih kula minggah dhateng mestaka, bebayani saged kula pejah dadaan nggir. Inggih, namung sampun ngantos ngembeng duka. Mboten nggir sekedap mawon. Anakku mantu wong jentoro, anakku mantu wong bagus, wong kang kaluka ing jagat kasudibyanmu. Anakku nggir Karno. Suruning negara ing astina wektu iki ora pepanggihan agung. Akeh para ratu, akeh para kadang senton, akeh para prajurit gayeng gumarenggeng padha sarembuk nanging bareng kowe ingkang matur ana sananggir Prabu Duryudana cep kelakep ora ana beneke walang salisik. Anggir Prabu Duryudana iku ratu sugih bondo sugih bandu. Sugih kadang sugih soroyo. Pasraning negara Ngastina kang kinari warenggan akeh reca-reca kang dumadi seko emas, seko perunggu, seko perak, seko tembaga, kuningan, kayu, watu. Saking bisane ingkang natah ora mantra-mantra yen pirca nanging kaya urip kaya menungsa. Nanging jebul wektu iki negara Ngastina ana wong urip sing perasaane ngungkuli wong mati. Akeh-akeh atur menawa sananggir Prabu Duryudana iki mau tumujine kowe iku ngarani aku dadi mata pitaning Pandhawa, kowe nyemoni aku, ngono. Kula aturenget Kanjeng Rama sekedap nggir. Mboten napa-napa. Ora sah nyemoni, blak-blakan wae guneman karo aku. Karo wong tuwa kok semun-semunan. Guneman karo wong tuwa ki api-api anaten ora sanggu aksi barang. Mula jajal kowe ngarani aku dadi mata pitaning Pandhawa, aku takon karo kowe gage Wangsulana. Pandhawa kuwi apaku, Kurawa kuwi apaku, lan nek aku ngabui Pandhawa kuwi milik diganjar apa? Ora tanpa rupa aku iki Ratu Kumbinatara. Jembar jajanku gede negaraku. Sampun Kanjeng Rama kula aturenget sekedap. Aku Ratu Kumbinatara, ratu gede negaraku, jembar jajanku. Apa kelakon aku milik diganjar karo Pandhawa Karna? Lah. Dene aku duwe panemukan kaya mengkono kuwi, upama kowe kuwi ora krungu kupingmu, mokal mripatmu ora iso ndeleng. Dan mripatmu ora bisa mespadake mukal kupingmu ora krungu. Nek Pandhawa kuwi anakku, Kurawa kuwi anakku. Kurawa Pandhawa padha arep dadi dredah, padha arep pasulayan. Aku sing dadi bapakne Kurawa, sing dadi bapakne Pandhawa, sedya misah wani ngorbanake negara. Lah kok diluputake ora menungso sing wis mingerke blate ora kelakon. Sampun Kanjeng Rama kula dereng sekedhap nggir. Geleng rego mas raos sing manah kula menawi dereng ngababai menungso ingkang murang tata kramu. Moro gage tak takoni Wangsulana Karna. Upamane dadi perang Pandhawa karo Kurawa, kowe sing dadi senopati ning Kurawa. Upama aku dadi bathang Pandhawa, kowe wani takdu karo Janaka. Kowe sing ngertok nggo punggung sing ngertok ndelake apa ora wurung
kowe ngendelke le dadi anak dewa ngono. Dewa dwi anak kowe iki ora dewa celutak ora kelakon tak kandhani. Janaka dudu anak dewa ning gedhe lelabuhane karo dewa. Mula nganti diarani satriya. Betening jagat jagune para dewa, kowe ngaku anak dewa, kapan tau rabuh karo dewa? Ing ngarta nggo gawe punggung gamanmu kunta wujute panah. Kyai Kala dite wujute keris kuwi apa? Gaman ling ngapusi. Parpo gaman ampuh kan ling ngapusi dayane ilang. Nanging Janaka duwe gegaman manca warna iku yekti peparingane dewa marga katarima tapane lan katrima lelabuhane marang dewa Karna. Lah kok dadi kowe ngucap ana saring Narendra waton bisa mungus. Kula aturi inget Kanjeng Rama sekedhap nggih mboten apa-apa kok nggih. Dereng lega raos manah kula menawi dereng muruh wijiling tirta saking tutuk kula menika. Jane aku duwe mantu kowe kira getun ngono to Karna. Muka yen kowe ngerti. Anggir Prabu Baladewa kuwi ya mantuku. Mundut garwa putraku Dewi Rawati, anggir Prabu Baladewa Ratu Binatara Digdayasti Mandraguna, saklawase nek perang ora tau kalah negarane ora tau tekan mungsuh, parandene karo Selya nyembah dilamaan. Anggir Prabu Duryudana Ratu Gung Binatara Berbondo Berdonya, mundut garwa putraku Banowati, najan Ratu Gung Binatara Sugih Bondo Sugih Donya karo aku deku-deku nyembah dilamaan. Lah kok ciloko temen anakku Surti kanti dadi garwane ratu cilik kok ratu mejenun. Kowe dadi mantuku kuwi nek ora tok rewangi mlumpat pager mbabah tembok ayake ora kelakon Karna. Jrone kowe bisa dadi mantuku durung tau selia kinampa punjunganmu tak kandha. Nanging dina-dina nombok ilalakonmu tak kata. Wis ora perlu kakean rembuk mengkene wae Karna. Saiki tak walik ora Pandhawa mungsuh Kurawa, lakone Karna mungsuh Selya ngono wae. Najan kowe ngaku wong Digdayasti Mandraguna Selya iki wis pikun gempong perut pupuk ampas jambul waneng ngatik aku wis ora iso jecek. Nek ora dicagak nganggo teken. Nanging tanganku iki ku mlawe nyampuk mestakamu. Ya ora bisa pecah sigar merapat. Tak gurune tak sembahi dereng kowe Karna. Nalariwa kang wis munyo katawengan. Idem pramanem kawontran nagari ing astina kaprabawan dukaniro Prabu Salyantaka. Para kadang sentana para wadya denya midhangetaken dukanipun Prabu Salyantaka waneh-waneh warni-warni sulah bawane. Ana ingkang menteleng nektrane tanpa kedip, ana ingkang nglongop tanpa tinutup. Ana ingkang ngunjal napas, ana ingkang dehem-dehem, ana ingkang watuk, ana ingkang leye-leye. Awit saking ageng perbawanipun nata ing Mandaraka. Sanadyan to Sang Hadipati Karna jeger kaya tugu Sinukarta bryuk punangriwe mijil saking hangganiro datan king Sinayudan. Awit saking jirihnya kelayan dukaning ingkang Rama Prabu Salyantaka saklebetnya idem pramanem datan wonten ingkang mubah sok musik horek pisuwanan Jawi. Horek ing pisuwanan Jawi alo ing para kawula nagari ing astina nggir gantara ana ndaru tiba. Nanging sinareng dumawah wonten ing madyaning alun-alun nagari ing astina yekti sanes ndaru nanging rata Jaladara titianipun Ratnata Dwarawati Prabu Bathara Kresna.
sigra tedhak saking titianira Arata Jaladara nata Ndwarawati rawuh Ponagari Ngastina ingkang den ayomi Jawata sekawan nanging lampah kadewan Bathara Narada Sang Hyang Janaka Sang Hyang Kanwa Rama Parasu saha kadherekaken Gyan Harya Setyaki wonten majeng piswanira abdi pacalan aturuninga bilih nagarestina wonten tamu nata wangga Prabu Basukarna Mustadan karempet denya midhangetaken aturnya abdi pacalan sigra tedhak saking palenggan nata wangga mboko sekedhik denya amingset saking palenggan sengadi badhe nderek mapak rawuhnya tamu agung namung sejatos nata wangga amung pados margi denya badhe sumingkir saking pepanggen agung nagari ing Ngastina.